Wawan, Mbak. Wawan. Nggih, kula Wiwin. Oh, nggih. Ngarang mawon jenengan berarti. Ken pro ngono lho, Mas. Oh, ngaten, nggih. Enten mbake mboten? Mboten wonten, dalem mboten, mboten, Pak. Mboten nderek, Mbak. Aman ya. Nggih. Lah nggih to. Mas iki iso wae. Sing penting ora di video direkam ngono, Mbak. Ayo. Wah, sweet!
gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Rindu gayamu ketika berpanjang, meluluhkan segenap jiwa.